tumpakne anu ngoten niku cuma persingkat waktu mboten saged. Tegae mlampah. Saya tuh paling cari sejarah yo ceritanya biar Lalu kados kula jenengan kan katon turun-temurun lho, Mbak. turun teras kita Masalahnya pun pinten turunan ngoten lho. ngomongnya ya kalau caranya itu ketahuin juga. Oke, sahabat Muzedia Lover, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah pada hari ini, pagi hari ini kita bisa berkumpul dalam vlog saya spesial tentang budaya Jawa. Oke, jadi hari ini kita akan mengikuti pagelaran wayang Mbah Gandrung yang rutin digelar pada bulan Syuro setiap tahunnya, dan ini salah satu wayang leluhur, juga wayang yang disakralkan, dan ini ada cerita khusus wayang Mbah ini karena mempunyai mitos-mitos atau mempunyai cerita-cerita khusus. Jadi hari ini pagi hari sebelum acara pagelaran dimulai, saya akan mencoba untuk interaksi wawancara dengan beliau, salah satu pewaris nggih panjenengan nggih. Jadi teman-teman bisa akan kita bagi informasi sekelumit tentang wayang Mbah ini. Jadi Bapak ngapunten, assalamualaikum. Nggih, bisa dikenalkan sedikit sejarah tentang wayang Mbah nggih, Pak, biar teman-teman sedaya tahu tentang wayang Mbah yang ada di Kediri, khususnya di Desa Pagung. Ngapunten panjenengan matur mawon nggih, monggo. Pakai bahasa Jawa nggih mboten napa-napa. Nggih. Kula kan matur. Nggih, monggo, Pak. Awal mulane, Pak. Usule awal-awale ngeten. Terusipun sian kula namung terus lho nggih. Nggih. Pun turun-temurun jelasnya ceriose nggih to. Ini namanya wayang Gandrung. Sian Mbah. Guru niku tata mewang wonten dukur anu Teng pesarean nggih, Pak. sarang duka. Lah niku tapa mriku kan damel diam. Iya, Pak. Iya, Pak. Nggih. Damel diam melen kacung saking lempan ageng ngandhap. Kayak diam niku kacung kenter king nggih king gunung. Halo, Pak. Lah niku Ya kita dibuka ini. kacunge niku damel diam agak dijok-jokaken mundur. Sebaken niku lho. Nggih. Gambar bong Nggih. sebaken mundur. Nggih. Nah, cara sakniki ceritane, cara sakniki kan dipitok. Nggih. Kemudian Nggih. terus juga terus kalah di sini wayang kale namanya Mbah Gandrung, itu namanya Mbah Cepoluat Jalan Rastri. Dan itu ceritane lek mbok menawi ingkang duwe hajat napa kemawon antara wete rentek napa kemawon sakit napa disuwune wonten mriku nek dikabulkan Gusti Allah insyaallah. Tapi lek boten dikabuli nggih Allahu alam niku kan takdir Gusti Allah. Nggih. Namun itu masalah wayang sing tambah-tambah niku sian-siane kula ngene ketok. Tambahe kan enten malih enten dalange enten lampane. Lan niku sing enten wujud malih sing wonten tambah niku sian wonten daerah Arab. Parang niku wonten angin udan banter niku ceritane lho niku. Nggih. Ringgit niku wonten kotak niku wonten namine Mbah Donopopo. Donopopo niku. Nggih. Nyuplek mawon. Aja kula semerat kula critane ki namung niku.
ngapunten nek sak terusé kula mboten kenal. Nggih. Sampun wonten tasik tambahan malih? Pun betul Bapak. Semrep kula juga sing Nggih, anu terutamane niku asal usul. Terus ngomong itu aja. nggih. Itu gambar diam, ada kesukaan gambar diam itu kan Mbah Jimbun itu aslinya sareng Jimbun. Siang ceritanya dukun-dukun sholat walondani dados keparane londo anu pengiran Diponegoro. Lah pengiran Diponegoro gadalah kentara namine Mbah Jimbun. Asline niku wali namine Abdul Rahman dipindah ke mriki Jimbun. Cara istilah dioleh-olehi niku Jimbun iso golek aku. Londo. Ngoten ae ceritane. Di semrep kula niku. Niku nggih cerita kula ceritane malah yai kula. Nggih. Nggih. Matur nuwun Bapak nggih. Kula. Jadi ini sudah ada sedikit cerita tentang sejarah teman-teman ya, asal usul dari wayang mbah yang mungkin aku sendiri belum begitu paham. Nanti bisa kita bahas kalau teman-teman ada apa ya, cerita-cerita seperti kami bisa kita bahas sama-sama nanti di media sosial. Dan di sini ada juga Mas JJ. Nah, nanti Mas JJ sedikit aja boleh? Oke, nggak apa-apa. Terus Pak lanjut ya sedikit mawon niki nanti acaranya pripun? Ritual suronan terus napa digelar kados wayangan menceritakan tentang napa mangke Bapak? Kok menawi nek masalah cerita niku lampahan to maksudipun. Nggih, lampahan. Pak dalam iki. Oh, nggih, Pak Tapi Dalam. nggih ngapunten tetep patek. Nggih. Ngomong lah kuat. Nggih. Ya, iki ceritane ngene iku. Ndoko asale lagi wayang itu maksudnya gambar surat. Nggih. Gambar surat. Lah ringgit iki lek jarang niki mungel. Budaya itu gak ada carana. Wis napa mawon boten purun. Mungel lek jarang niki. Supaya pambuka nggih, berarti terus nggih. Wis ngoten. Nggih. Nggih, sampun Bapak matur sembah nuwun. Mari teman-teman sekedar ini cerita dan kita akan segera ikuti acara Ringgit Wayang Mbah wonten desa wonten di Desa Pakung Kecamatan Semen Kabupaten Kediri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun Bapak.